Wong wedoke repot ngono. Repote piye? Ngono aja, ngene ya ora oleh. Angel turut-turutane ngono njaluk dingerteni ya Bang. Lah itu nama aja ngono, kene ngene ya ora oleh ngene. Angel. Kalkulator loh Mas. Ndak mau salah. Ora nek salah ya. Kuwi lek basa ringin pitu tunggul sari kuwi jenenge solu-solu. Apa kuwi Mas? Yo setengah jawane gelem tapi ya ora. Gayane ora, setengah gelem gayane ora. Oh ngono. Ndak mau to the point. Ndak mau to the point. Kode, penuh dengan kode. Wanita itu inginnya selalu dimengerti dan ditebak tanpa mau memahami. Ditebak apa ditabok Mas? Ditebak. Iya. Kayak liang ini lho angel pokoknya.